Jarak jauh ana sing ngandani pilihan presiden lah, iki berarti selalu update ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Warta TV Amatir, kita tunjukkan suasana pedukuhan di pagi hari yang elok, yang mana kampung ini memiliki suasana pedesaan yang indah dan asri. Sebab Dukuh Laren ini merupakan desa terujung dari Menden Rejo yang ikut Kecamatan Kradenan, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Yang mana pedukuhan ini merupakan paling ujung yang berada di ujung paling ujung perbatasan dengan Desa Medalem. Yang suasana rumah kita ditunjukkan oleh suasana rumah di ujung desa seperti ini masih alami dan asri, mengingatkan kembali kita pada masa tempo dulu. Nah, kita bisa merasakan untuk lebar jalan ini tidak begitu lebar, untuk pemandangan rumah ini jelas pembangunan rumah dari kayu jati yang lama atau lawas, dan pemandangan sekitar rumah mengingatkan kita kembali ke masa kecil dulu waktu duduk di TK atau SD sering menggambarkan suasana pedesaan atau pemandangan desa. Monggo sedulur, kita menikmati suasana yang ada di Dukuh Laren ini bersama Warta TV Amatir, menunjukkan kondisi yang real, kondisi keadaan rumah dan lingkungan sekitar, yaitu pemandangan rumah, pemandangan ladang dan pemandangan sawah. Sumonggo kita menikmati langsung, tidak mengawali dari luar. Ini sudah masuk di dalam pedukuhan dengan simbah dan mak. Keadaan seperti ini, sedulur. Kita sejenak senyum. Dengan adanya senyum, kehidupan kita menjadi lebih hening dan tenang, sehingga yang namanya keajaiban selalu hadir menyertai kita. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ini jagung sama mak simbah yang ada di perkampungan. Nuwun sewu, Mbah, niki ganggu wektune sekedap, ketoke jagung-jagung tak cedhaki kan. Ketoke kok nyenengke inspirasi. Badhe masak pripun iki wau? Badhe masak nggih pun terus resik-resik. Terus resik-resik. Nggih. Mulai jogane kita resik banget niki, wah, bersih-bersih. Niku kok angin nggih mlebet danten teh anune rusokane. Ini sedulur menunjukkan di desa itu untuk jobinya lantainya ini berbentuk seperti ini, masih tanah asli tanah. Ini menunjukkan bahwa kehidupan di desa ini masih natural dan alami ngaten. Jenengan asli pundi? Asli mriki Nglaren. Asli Klairan mriki. Nggih. Nggih Klairan mriki. Nggih. Daleme sejak dulu nggih mriki. Nggih. Alhamdulillah. Berarti pun apal wilayah mriki nggih. Nggih pun. Dateng mriki niku untuk sumber kehidupan air niku saking pundi? Saking niku, Pak, napa sumur, tapi lantarane diparingi sanyo. Oh, sumur disedot ngangge sanyo ngoten. Nggih. Niku per rumah napa disentralke dados tunggal? Ya dados tunggal, Pak. Dados tunggal ngoten ya. Nggih. Ini sedulur, ini untuk kehidupan di sini air dibuat dari sumur. Nah, lalu diambil melalui genset atau apa istilahnya? Wis pokoknya penyedot air lah corongan jenisnya. Ini corongan anu jenengan nih gadah TV barang. Gadah, Pak. Sering nonton TV napa mboten? Sering, Pak. Nah, perkembangan saat ini napa niki saat ini perkembangannya TV ini? Sing ningali TV. Nggih. Super Deal, Pak. Super Deal. Masih saya dikejar berarti rezeki melimpah iki. Wis, rezeki yang tidak terduga. Super Deal. Jenengan berarti seneng Super D lah. Nggih. Lah, nek berita-berita sekarang niku napa? Zaman beritane. Beritane jarang ningali, Pak, niku. Jarang ningali. Nggih. Wong nek siang niku marai panas, Pak. Panas ngoten ya. Nek teng dalem panas. Dalem panas. Pilihan Pak Presiden. Lah, jarak jauh ana sing ngandani pilihan presiden lah, iki berarti selalu update ya. Kan kiambake ningali niku, Pak. Napa teng HP niku. Wow, nonton teng HP niku. Nggih. Nek saniki HP karo TV kalah karo HP nggih. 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 TV-ne jarang di setel, Pak. Itu yang tadi bilang yang ada berita calonan presiden ya, itu orangnya. Nah, di sana jauh itu sedang bersih-bersih, sedang bersih-bersih di sana. Ternyata di sini sangat menyenangkan sekali, sedulur. Keraketan tetangga, persaudaraan ini sebagai inspirasi. Kita lihat, sedulur, ini di sini ada persiapan kayu bakar yang merupakan untuk memasak yang ada di pedesaan, sedulur. Ini stok persiapan untuk memasak. Memasaknya masih menggunakan tungku. Nek wong Jawa nek ngarani pawon ngoten nggih. Nah, kok ngomong sakake kok paring asma sinten, Bu? Endang. Bu Endang. Lah, niki paring amo Mbak asmane? Dewi niku. Mbak Dewi. Mbak Dewi, Mbah Dewi apa Mbak Dewi? Mbak amung-amung. Ngene sedulur. Mbah asli mbah ora, sing penting jenenge sing disebutke. Tak jenenge anak nganu, Pak. Tapi kita melihat suasana yang ada ya. Amit nuwun sewu. Nggih, monggo. Nah, ini termasuk gambaran di dalam rumah jobenya, untuk lantainya masih alami. Ini tanah untuk biar halus disiram air supaya tidak ada beleduk. Beleduk apa istilahnya, debu. Nggih, debu. Nah, tidak ada debunya. Kondisi dalamnya rumah seperti ini mengaku namanya Mbah Dewi. Wis, namanya bagus sekali, Mbah Dewi. Khasnya untuk kayu-kayu seperti ini, sedulur, kita bisa merasakan kehidupan masa lalu, tempo zaman jadul dahulu 80-an. Delok ya. 80-an seperti ini. Untuk kehidupan, untuk tempat tidur, istirahat masih seperti ini. Ini khas dari orang Jawa kuno. Nah, seperti ini. Nah, kita melihat lagi untuk sisi depan rumahnya, kita lihat pada saat santai-santai seperti ini. Dan selanjutnya kita melanjutkan perjalanan ini mengelilingi lingkungan yang ada di Dukuh Laren, Desa Mendenrejo, Kecamatan Kradenan, Blora, Jawa Tengah. Yang mana lokasi ini paling ujung dari desa, dari kantor desa jarak sekira 3 km. Nah, kekayaan dari orang desa ini namanya Rojokoyo. Tidak terduga namanya Rojokoyo itu seperti ini. Persiapan makan ternak. Nah, ternak sapi yang ada di belakang itu. Kita intip sebentar. Nah, ini namanya Rojokoyo. Koyone wong Jawa. Wis lemu. Nek ditakoki ganti duit, tapi kalau mau ingin membutuhkan ini dijual baru ada uang. Kegiatan di jauh sana mencari daun-daun, mungkin juga untuk hewan ternak juga. Kita lihat aktivitas penduduk ini namanya ngarit. Ngarit, tapi istilahnya ramban di sini untuk mencari pakan hewan ternak. Nah, ini mencari makan hewan ternak seperti ini yang ada di pohon-pohon. Kelihatan menyenangkan sekali, sedulur. Nah, seperti itu mengambil, nah, terpotong. Nah, seperti itu. Inilah kehidupan yang ada di tempo dahulu, masih ada di zaman sekarang. Berarti kita bisa merasakan juga yang namanya keheningan, kenyamanan yang ada di pedesaan. Untuk lokasi di sini memang menyenangkan sekali, sedulur. Untuk suasana masih khas dan alami yang ada di pedesaan. Untuk rumah per rumah kita lihat sebentar, ini mulai perjalanan lagi kita melihat rumah yang ada di sini. Kalau tidak percaya bisa dibuktikan bahwa kehidupan yang ada di perkampungan kampung suku Jawa ini nyata-nyata memang menyenangkan. Nah, ini masih bangunan lama. Nah, Rojo Koyo nenek disambut dengan Rojo Koyo sapi. Sapinya juga gemuk sekali. Ini rumahnya. Nah, ini paling ujung. Walaupun paling ujung di sini untuk kemajuan sudah ada, terlihat adanya jaringan gas. Jaringan gas ini sudah memasuki pedesaan ini. Paling ujung sudah dialiri gas. Untuk masuk kampung di pagi hari ini, kondisi rumah sepi, mungkin aktivitas pergi ke sawah. Nah, sepi sekali, sedulur. Dan sebelahnya ini merupakan dataran yang luas, kelihatan kering dan gersang. Kering dan gersang. Menunjukkan bahwa di sini sangat tentram. Wah, tiupan angin yang begitu sejuk di malam hari di sini mungkin sangat sejuk sekali dan gelap. Di luarnya gelap, tapi sudah terpasang listrik. Persiapan stok makan. Nggih sapi, Mbak, niki, Mbak. Sapine pun pinten iki? Kalih. Lanang apa wedok, Mbak? Wedok. Wah, sebelah niki to, Mbak? Oh, ternyata di sebelah ini, sedulur. Nah, kehidupan sangat menyenangkan sekali, tenan. Nyenengke tenan tenan. Heeh, tenan. Ini pemirsa, monggo dikasih penilaian. Untuk komen-komennya saya tunggu perkembangan channel ini biar sesuai dengan harapan pemirsa. Bagi yang baru menemukan channel ini saya ucapkan terima kasih. Selamat bergabung, selamat mengikuti channel andalan pemirsa semua. Monggo di like dan komennya biar tidak ketinggalan kabar cerita perjalanan di video ini. Kita tunjukkan masih alaminya kehidupan yang ada di pedukuhan ini memang nyata, bukan dibuat. Ini secara real.